Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala jemain wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ba'du. Al-mukarram dhamateng para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula taati naslan fatwaipun. Dhumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepantasah kula mulyaken. Dhumateng Ketua Jamaah Tahlil Bapak Haji Slamet ingkang kula hormati. Dhumateng sepuh Banaran Mbah Yai Mustajib Bapak Ustadz Suwanto. Dhumateng sedayanipun Jamaah Tahlil Kaming Majelis, muga-muga sedayanipun tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun mukadimah dereng ajeng mawon nggih. Kersane mboten kedalon. Yang pundi kene maos Pak nggih. Uang cek kelingan nggih. Nah nggih. Kula badhe nglajengaken ngaos ten ngene Mbah Wa nika. Tasik kemutan mboten nggih ngene Mbah Wa nika. Nyang mboten Pak RT nika. Oh nyang nggih. Sekedhik mawon sak sampunipun menungso niku dihidupaken malih, diuripke malih, dikumpul kalih Gusti Allah ten padang mahsyar. Padang niku lapangan mahsyar si ombo banget. Jadi menungso benjing niku diklumpukno ning padang mahsyar. Sebagian riwayat nyritakaken srengenge saderma sakilan saka sirahe menungso. Saged dibayangke Pak nggih panase kaya ngapa. Ing padang mahsyar niku wong padha mikir badanipun awake dhewe-dhewe. Dadi ten padang mahsyar iku sing duwe bojo gak kepikiran bojone, ora kepikiran anake utawa kepikiran putune. Wis sibuk mikir awake dhewe-dhewe. Ngantos panase bingunge menungso makhluk Gusti Allah rupa menungso niku nganti ten padang mahsyar niku langen ngelangi nyebrang ing keringete dhewe-dhewe. Dados jenengan benjing medalno keringet kena gawe langen ngelangi ge nyebrang. Ngoten niku bingunge menungso ten padang mahsyar. Sekabehane makhluk menungso niku padha njaluk tulung, njaluk syafaat, mulai jeung Kanjeng Nabi Allah Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Allah Isa, kabeh njaluk syafaat ning sedayanipun para nabi, para rasul mboten saged nyafaati, mboten saged maringi pitulung. Krenten napa? Wis rumangsa duwe salah dhewe-dhewe marang Gusti Allah. Kados Mbah Nabi Adam salah napa? Nalika manbah khuldi sing dilarang karo Gusti Allah. Dosa niku tok Nabi Adam nyesel nganti benjing ing dina kiamat madang mahsyar niku nyesel rumangsa duwe dosa marang Gusti Allah, padahal dosa setunggal niku. Kula jenengan iki sedina sewengi dosane pinten Pak? Kathah. Niku Mbah Nabi Adam niku nangis nganti teko benjing niku ora duwe dosa siji. Mbah Nabi Ibrahim ngoten, seumur hidup Nabi Ibrahim duwe dosa 3, berbohong mergo padahal berbohong demi kebaikan niku nyesel benjing padang mahsyar nggih ngoten, mboten saged nyafaati. Ora iso nguwi pitulungan, nyesel rumangsa duwe dosa. Saged dibayangke Nabi Rasul duwe dosa 1, 2, 3 niku nyesel ora karo-karon Pak. Lah kula jenengan iki dosane ora karo-karoan akehe. Nggih Pak nggih. Nggih keng mripat mun kathah punan. Kot lisan teko kuping kathah dosa jenengan. Mangmula niku nyuwun syafaate Kanjeng Nabi Allah Muhammad. Keranten enten hak istimewa Pak. Hak istimewa niku enten 7 golongan sing bakal diselametno benjing ning padang mahsyar. Selain oleh syafaat Kanjeng Nabi, Gusti Allah niku marai pitulungan, menaungi, mengayomi
utawa ngawe keselamatan saka panase padang mahsyar. Allahumma shalli ala Muhammad. Dawuh ngeten. Qala Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh saka kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sab'ata yudhilukumullah. Ana pitung golongan sing bakal diyupi karo Gusti Allah, ditulungi karo Gusti Allah oleh yup-yup saka panase padang mahsyar akhirat iku. Fitlail arsy ing ngisore aras ing kesinggasanane Gusti Allah. Pitung golongan iki diselametna karo Gusti Allah. Oleh syafaat kanjeng itu diselametna karo Gusti Allah. Yauma la illa dalahum ing dina ora ana penyelamatan kejaba Gusti Allah lan syafaat kanjeng Nabi. Al awal sing paling awal ya niku al imamu adilun, yaiku pemimpin sing adil, khalifah pemimpin sing adil. Jenengan iki pemimpin mboten, Pak? Pemimpin lha niki lho. Kula jenengan iki paling rendah mimpin keluargane dhewe, mimpin anak bojone. Kok jenengan sakit adil, insyaallah bisa diselametno karo Gusti Allah. Adil iki pripun? Adil niku ngowahi hak sesuai kewajibane. Neng anake ya didik ilmu agama, didadekno putra sing saleh salehah niku termasuk adil. Ngendahno putra-putrane supaya selamat di selamat akhirat. Mimpin garwane, mimpin bojo wadon supaya dadi istri sing salehah, iso nyelametno kula jenengan. Jadi nek jenengan gadah istri salehah, Pak, insyaallah wis bonus besok mlebu swargane gampang. Tapi jenengan mboten saged adil, Pak. Contoh kecile, jenengan bar nyambut gawe oleh bayaran 1.000 sedina, umumnya diparani bojone pinten, Pak? Separuh. Pinten Pak Arte? Nggih, adil niku pripun? Diparingke sesuai kebutuhan. Ndilalah kebutuhane dapur akeh, wedake bojo yo entek, listrike istri yo entek. Diparani pinten Pak RT? Diantar berarti niku adil. Diwehi separo nek kebutuhane separo, tapi nek kebutuhane luwih akeh diwehno kabeh. Misale ngoten niku. Niku termasuk adil nyelametno kula jenengan. Kok jenengan saged jejeg niku insyaallah diselametno karo Gusti Allah. Niku pemimpin sing adil niku namung lingkup sak keluarga. Munggah malih dados RT nuwun sewu lho niki. Dados RT niku mimpin pinten golong pinten kakak nggih. Oh kakak kathah nggih. Lah kedae adil nang pripun? Orang beda-bedake. Nek sito oleh bantuan, sito ya oleh bantuan nek padha miskin nyuwun sewu lho niki. Kok jeneng dados SRT saged adil, insyaallah diselametno karo Gusti Allah. Munggah malih dados kami tua, munggah dados lurah, dados presiden, kok adil, insyaallah diselametno karo Gusti Allah. Saya dhuwur, saya berat tanggung jawabe. Mang mila saking abote tanggung jawab kok jenengan saged jejeg ngedekno agamane Gusti iso adil, besok diselametno karo Gusti Allah. Jadi nuwun sewu Pak RT, jenengan iso jejeg iso adil, iso jenengan luwih dhisik mlebu swarga timbang tiang-tiang ngeten iki. Mergo tanggung jawaban saya buat niku nek saged adil. Pun ngantos kalah karo bojone Pak RT nggih, nuwun sewu. Niku nek bojone siji. Repotnya yang dibujuk papat kudu adil tenanan malan. Misalnya ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sing diselametna Gusti Allah niku pemimpin sing adil. Kula lanjutke malih. Sing nomor kalih. Wasyabu nasa'u fi ibadillah. Yaiku seorang pemuda bocah enom kang ngarep-ngarep ibadah marang Gusti Allah Ta'ala. Uripe jek enom niku nyedak marang Gusti Allah Ta'ala. Pak nyuwun sewu, jenengan tasik enom niku ibadah Gusti Allah sregep ibadah mboten Pak? Mboten. Ya wis, berarti sing jalur nomor kalih niki dereng gadah.
Iki ditanggung pripun? Sing mulai nome syukur cilike nome sibuk ibadah, sibuk ngaji, sibuk golek ilmu marang Gusti Allah. Niku dijamin karo Gusti Allah besok diselametno ning padang mahsyar ten akhirat diselametke. Mamula Pak niki gadah putra jar napa setri tasih alit ji enom diperintah golek ilmu kongkon ngaji. Sapa ngerti yen gadah putra saleh-saleh kan jeket nyelamate kula jenengan gadah pensiunan. Ngaten niku lho Pak. Wong tuwa niku banggane pripun? Kula jenengan benjing sedo niku sing ngedusi, sing ngafani, sing nyolati, sing ngadani ning liang lahat niku putra putri panjenengan niku bangga. Termasuk gada pensiunan, insya Allah bisa pikantuk nikmatku kubur. Ngoten lho nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sing nomor kali niki bocah enom sing sibuk ibadah marang Gusti Allah. Dereng termasuk nggih? Dereng. Ya wis lanjut lek ngoten. Sing nomor 3. Wa julaini tahabbil fillah. Lan wong kang loro padha asih-asihan ngalap ridane Gusti Allah. Enten botiang kalih Pak, mbuh lanang mbuh wadon, mbuh padha lanang mbuh wadone lebih-lebih suami istri niku kok bareng-bareng welas asih, cinta asih, seneng banget golek ridane Gusti Allah taala. Contoh kecil pripun? Kok kula jenengan kali garwa Pak kali bojo jenengan niku ngawasi bojo karena cinta, karena rahmat dan kasih sayang, terus bareng-bareng salat ibadah marang Gusti Allah taala, besok dijamin karo Gusti Allah diselametno ing padang mahsyar. Jenengan cinta mboten kali garwane Pak RT? Tresna bentuk tresna dijak salat jamaah mboten? Waduh mboten. Bentuk tresnane sayang karo bojo ya niku jak ibadah marang Gusti Allah. Nek pun dibuktekno ngoten niku pun sakuwaten besok dijamin karo Gusti Allah diselamet ing padang mahsyar. Lho ngoten lho Pak. Jenengan mboten nyuwun Gusti Allah wis ngerti, wis ridho. Garwa sigarane nyawa kok gelem sujud bareng karo Gusti Allah, kono welas asih, kono cinta, rahmat, mongko Gusti Allah diselametno ning akhirat, selamat akhirate. Lah, Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, nek dereng dipelajari nggih Pak nggih. Belajar sholat bareng karo bojone, ben tentrem rumah tanggane, ben manet kuat rezekine, ben teko rezekine sehingga bejone nyebejo akhirat. Amin. Siji wong loro sing welas asih kula golek ridane Gusti Allah. Dereng termasuk Pak Re. Saiki yo misale. Sing nomor 4. Wajun talabatum. Idatum dati jamali fa'ala inni akhafullah wa rabbul alamin. Lah iki rada abot niki nang rapat. Minangka anek wong lanang digodha karo wong wedok sing ayu, sing derajate dhuwur, pangkate dhuwur, sugih, ning wong lanang mau iso jawab, aku wedi karo Gusti Allah taala, aku mau nglakoni zina. Abot mboten Pak? Pak RT digodha, misalnya Pak RT digodha karo bulurah misale lho niki, bulurahe rondo misale. Bulurahe wayu, bondone akeh, ngajak dadi istri keduanya Pak RT. Pak RT kersa mboten? Pikir-pikir. Niku jane apik dijak nikah, tapi niki nek bape ta mriki dijak selingkuh, dijak zina. Kok jenengan saged nolak nyuwun sewu, kula wedi karo Gusti Allah taala, kula wedi karo Gusti Allah taala, jenengan dijamin Gusti Allah besok diselametno ing akhirat. Mergo napa Pak? Kelamane wong lanang ku biasane karo wong wadon. Ten jaba niku tiyang kakung gagah, empane gagah, tegas, tapi ning omah kadang disentak bojone mesti meneng. Mesti kelakok meneng mo pripun nggih tah kelemane ngoten niku. Mamula dadi wong lanang kuwi kudu sing sabar. Mergo wong lanang wi abot nggih.
nyelametno awake dhewe, nyelametno bojone, anake, wong tua, maratuwa iso selamat dunya selamat akhir. Abot nek abot berarti kudu sabar. Sing keempat berat mboten, Pak? Abot mboten, Pak RT? Abot. Lah iya digodhong wedok wayu sugih, bondone akeh derajate dhuwur. Nek saged ngonolak berarti jenengan hebat. Iso dislametno karo Gusti Allah. Pripun? Budal aja budal kok budal piye. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjutke malih. Wa juladaqallahum ta'ala khaliyatan wa fadlan anhu minal khasyatillah. Yaiku wong kang dzikir marang Gusti Allah taala rina wengin ngetokno loh mripate nangis krana njaluk ngapura eling wedi marang Gusti Allah. Pak, kok enek tiyang niku awan bengi eling karo Gusti Allah, begitu nglakoni dosa nangis wedi njaluk ngapura Gusti Allah taala. Kok enten tiyang sing ngoten niku wedi karo Gusti Allah, besok dijamin karo Gusti Allah dislametno ing akhirat. Iku lamun nglakoni langsung nangis wedi, lobat nglakoni tobat. Padahal kula jenengan inget turun dalan kata dosane Pak nggih. Nggih Pak nggih. Oh nggih, ngoten niku nek dalu nangis mboten Pak. Rumangsa menungso kebak dosa, tapi nek bengi ora tau nangis. Nangis betul. Lah nangis mergo apa? Mergo ditagih utang misalnya. Kok enten tiyang ngeten iki rumangsa menungso kebak dosa nglakoni dosa sepisan wae wonge rumangsa salah nyesel nangis tobat marang Gusti Allah taala dijamin karo Gusti Allah besok diselamat ning akhirat. Termasuk mboten Pak? Mboten nggih. Kok niki abot nggih. Terkadang menungso niku nggone luput, nggone dosa ning menungso niku kadang lali nek nglakoni dosa. Mergo setan nek ngipasi buwanter ning menungso niku. Lah ngoten niku, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjutne malih wal julud satu bibainihi wa ahdanu hadam simalihi. Yaiku wong sing gelem sedekah. Sedekah kaya tangan-tangan menehi, tangan kiwa ora weruh. Sedekah secara diam-diam, ora dituduh-tuduhke supaya apa? Ora timbul riyae, ora timbul sombong takabur ing jero ati. Pak, sing sae niku berarti nek sedekah meneng iso supaya ora timbul sombong ning jero ati. Pripun Pak? Sedekah diketokno mboten Pak? Nek saged ngoten niku ora usah diketen apa sedekah nyanten bocah duwene bocah yatim langsung meneng-menengan ngoten. Sedekah masjid duwene pengurusnya rasa omong-omong dari hamba Allah misalnya ngoten niku. Sedekah apa wae iso meneng-meneng ojo-ojo nganti diketok ning bangsa menungso padha makhluk Gusti Allah. Njaga ati, njaga manah panjenengan ben ora duwe rasa sombong. Keranten apa? Kok sedekah iku enten unsur sombong, takabur, ujub, riya ing jero ati, mongko sedekah jenengan ora ditampa karo Gusti Allah. Lah niku labote Pak. Wis sedekah ngatokno dhuwit, wis ngatokno tenaga ning jero ati sombong. Aku wah, lah misale ngoten niku ora ditampa karo Gusti Allah. Lah niku sing rada abot Pak niku. Sifate menungso ngoten niku. Kadang timbul wah ben diwah wong sedekah. Ben diwah wong nyantuni bocah kadang ngoten niku mboten krasa. Pramila sing sae monggo alon-alon diam-diam nglakoni sedekah. Tangan tengen menehi, tangan kiwa ora weruh. Saged Pak nggih? Belajar insyaallah. Termasuk mboten Pak niki. Kok ya Pak nggih? Lah terah menungso mboten. Ya sing terakhir iki muga-muga kula njenengan saged nglampahi. Wa rajulu ma'adatil qalbil bil masjidi, yaiku seseorang
sing atine gumantung ana ing masjid enek ing omahe Gusti Allah taala. Iki sing enteng, Pak. Kok jenengan krungu adzan masjid, krungu adzan musala, jenengan langsung gregah hatiku, aku pengen salat jamaah ning masjid, pengen jamaah ning musala. Insyaallah jenengan ditulungi karo Gusti Allah diselamat ing akhirat. Berarti pripun, Pak? Bejo-bejone wong sing gelem nguripi omahe Gusti Allah, mulyakno nguripi masjid utawa musala. Enteng mboten, Pak niki? Nek krungu adzan ndang bucan masjid mboten? Kok apa tuh, Pak? Nggih, alhamdulillah. Niki sing paling enteng, Pak niki. Krungu adzan ndang gregal wudu budal ning masjid. Syukur-syukur budal masjid ndang ngadani. Lah niku termasuk bejo-bejone wong. Wong meneh tukang adzan besok jasate utuh dislametno karo Gusti Allah. Wah, bejone Pak RT tukang adzan iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sing kaping 7 niki, Pak, atine gumantung pengen nguripi omahe Gusti Allah. Atine kudu ning masjid wae. Mulyakno utawa nguripi agama uripi omahe Gusti Allah. Kok jenengan ati jenengan terkunci pengen ning masjid wae, insyaallah besok dislametna karo Gusti Allah, dislametna saka bilahine siksane ing akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sing paling ringan, Pak nggih, berusaha nek krungu adzan yang segera budal ning masjid. Enten pertanyaan, Pak? Pun nggih. Pun ketik-ketik mohon ngase, insyaallah disambung ngajeng malih, muga-muga sedhik niki enten guna lan manfaate dados berkah, muga-muga insyaallah ridho kula jenengan selamat dunya selamat akhirat. Allahumma amin. Makatan sekala sampaikan bebilen tator sapa kula betun simanah menyang kula nyogingi samudra pangkang sami. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.